Aja apa ijon mati jo. Rodolo. Anang yer Prabu Sudana nak. Inggih kadya pundi Rama Pandhen. Ngeten nggih. Niku wong Sadrema Sasmita. Sadrema Sasmita. Wong Sasmita niku nggih nduginipun wara-wara mirsani pundi sing dilungguhi. Pundi sing dipapan nggone. Yen arepe turu sing dipikir kuwi panganan wong ngimpi ya mangan apa. Arep lerem arep turu sing dipikir kok yang blonceng sapa aneh. Ora-ora kok sing turu ya. Blonceng wanita keceplung kali. Anak yang berta. Ya nyoto. Anak angger Prabu Sudana. Napa maksud negara Ngastina bisa langgeng. Negara Ngastina bisa mujudake wiji ratu Kanjeng Sabta. Lamun gumlaring maju sandang pangan itu tinengeran tinanem cangkoking petetan Dewa Daru yo candar. Kaya muni to. Nggih Kakang terus kados ngoten. Lajeng ngoten nggih. Inggih Paman Gantarwati terusipun kados ngoten. Nanging ingkang kula rasa saben-saben dewa badhe mandhapaken nugraha kanugrahan wujuding wahyu ingkang mandhap kala-kala Kurawa boten nate nampa wahyu nanging panggah para Pandhawa napa para putra Pandhawa ingkang nampa kanugrahan janjane menika sing lepat menika dewa klentu menehaken wahyu napa guru nadi ingkang mulang murup Kurawa menika klentu anggenipun mulang murup terus wingi kamen Neng Gondel tanggapin si Nasmita anak Prabu jan iki dewa keliru medulna nang Pandhawa apa Kurawa iku diulang muruk marang gurune kleru dongane kleru tirakate kliru pamujane kliru pangune apa ta kaya ngono jelas rika iki sing dibayari pinangka dadi parambara pinangka dadi ujung pinangka piwulang reh para Kurawa kok iso Kurawa gak tau oleh-oleh anak rika Pandhawa kok mesti oleh-oleh nane ngono ana tembung londo menang melu londo wong Jawa menang melu wong Jawa rika iku mlaku sumber loro sing diombe saka tuk sumber loro ya ngombe ning Pandhawa yen ngombe ning Kurawa yen awan nyambut gawe ning Kurawa yen bengi sing ditengakno Pandhawa mangkane Pandhawa oleh-oleh apa mbok anggap aku iki bandine-bandilan murid tak anggap padha Kurawa ya aku lasane Pandhawa ya aku lasane nah ditampa padha-padha kok kaya Janaka kaya lantik ing Griyawasita ing Sulu iku piwulaning suwi apa Kumbayana kok ora Kurawa sing diulang kaya iku ora nyawana gurune guru ulang murid padha gumantung muridé kaya apa oleh nrimo piwulang saka guru yen arek temen yen arek skill apik diurut nyaron aune ayat 10 ya seminggu iso dene seminggu neh iso kok jene ora iso iku kudu arek gumatol kok gampang iso to gumatol gampang nyentolan ora kaya ngono ya ya padha-padha para sapa sing ora iku gumantung dewa ora ana dewa kok banjur kleru ora ana wong urip pundhe penggawe sapa nandur tukulala nandur becik kok becik ora ana wong nrimo riya kok ora nate nindak poso wong poso nemu riya yen gak poso bakal wirya lan ngono iya nek gandel juga
Rama panjenengan Parwati. Awrat sanget kula menika kepingin dados ratu ingkang ageng wiragawanipun, ageng kawicaksanan. Langkung-langkung para kurawa saged nampa petetan cahya ndaru winangka linambaran wayusan dan pangan. Dereng kan anggenipun imbal wacana anggen durasa sinten ingkang mandhap saking Jumantara Sang Hyang Bathara saka Suduk pangundal-undal Sang Hyang Resi Narada ya Dewa Resi anak ulun kang ana emo-emo to. Ditaina yo kono. Kaya padha. Nggih. Trigen ngaturaken bekti anak ulun. Yo gane kita titanayu martapa terus Widana tak tampa kutimo kang punten mangun. Tengestu ulun tampano. Jauh kabundi dadosaken kegiatan punika ingkang kita podupa. Trigen. Ngataken bekti medhot manduk sandhaping padha. Anak ulun. Nah, kepala sapa ning ya? Ese panggah. Julik sik panggah duweni kepinteran. Inggih, ulun. Putrane Barat Waja. Saka ngatasaning Kumbayana. Begawang Druna. Ya tak apa. Timo kang ngunjuk marang ulun nanging pengen ulun tambah. Nih. Mudhun saka nggone ngawyat. Ana dewa lang-lang jagat ngasta bokor kencanane isine donga panulak. Iki nanti. Iku tembang nanti. Ana dewa lang-lang jagat ngasta bokor kencanane isine donga panulak kanggo para putra kang cegah elek arep nendrane niku nanti niku. Iya, pancen kaya mana? Ini anak ulun juga nih kita. Dina sangkong dewa ngejukno wae. Sing winastan petetan cahya daru linambaran kewayusan mangan. Ha, mula saka iku sapa isa mlebu ana ing gua Sunyaluri ing ngono petetan dunung ana lah sapa wae oleh mlebu kono sapa wae. Kabar sapa ulun ora datang suwe-suwe.
anggen kula mamuja dhateng sangjane yang padha winengan ngantos dumugi wonten mriki Pemen Gantarwati jan seru donya sampeyan jan sakit ngundang dewa mendhap dhateng Mayapada sing kang wigati menika nggih sampun nerontong wahyu ingkang panjenengan aturaken wahyu sandang pangan tinengeran petetan cangkoke cahya daru dumunung wonten guwa Sunya Ruri Paman Gantarwati katulan arek inggih kula mendel sawetawis Rama Pandhangan Kumbayana Rama menapa sampeyan sampun nate pirsa pundi dunungipun guwa Sunya Ruri ning gandel sekalima babakan guwa apal babakan guwa apal ning gandel guwa Sunya Ruri ku ana ndi Kakang iya lewat bandar maya kowe kok ngetes aku ngono wong blakrakan aku wong sapa larang gak tau ning omah sakne gua ndi wae lho gua Genjang tau munggah ana ing gua Sunan Pangkat kono aku nate gua Surawana gua Maharani karo jajare gua Dewi Sukesi kuwi tau kono ayo ana gua Maharani Dewi Sukesi ya sing penting Sukesi lah ya gua ya mesti ae kan Dek gua Maharani ana lamongan kono tapi lek Dewi Sukesi ku gak duwe gua cari sapa wong sing tau nglakoni aku kok nek gorong roh wong gak roh gawe ngreka lek urung tau kabeh ndi polongan wong duwe gua nggone kali kondang banyune milih iki ngono oh kadang-kadang ngono ana banyune putih kali kondang lah terus gua Sunya Ruri ku ana ndi ngene gua iku misane apa gua mujudake pakunan kang genentrem iki apa misane pangkulat sik berani Jawa Tolinangkung ana sakjroning gua ben ora ana apa nanging sing diarani Sunya sepi uriku isi jroning sepi diwejan sampun jroning sampun oleh pojangan kotong nanging isi sejatine kotong jangan dijan ampuh gandeng badan aja ngaku ampuh ngono aku ben ngomong kowe iku mesti ngantuk monggo sing tak gelar ana jagat iki manunggaling kawula Gusti Gumlaring sangkan parane dumadi apa sing darane pejangan toh jali ya sembuni malah turu nah wis jan ngomong gak patek gaduh aku lek akal-akalan dinamo apa domino ngono ripati melek ora iku ana dadu metune apit piau aku malah kados pundi Rama Pandhangan dunungipun guwa Sunya Ruri wonten pundi Anangga Prabu Sudana nggih ngaten nggih pompo menika sampun mangertosi wonten sawijining wana ingkang gledhekan gung Lewang-Liwung wonten ing perenge gunung Mangyogi menika dununging guwa Sunya Ruri menawi kados ngaten panjenengan dados cucuk ing ngadurit mlebet dhateng guwa Sunya Ruri mundhut cangkoking paketan cahya daru inggih nggih amit sewu sae ingkang raka sampun dipun esmi kemawon ingkang raka bakal sabyantu kinarya dadi cucuk ing ngajurit para kura minggah dhateng redi mlebet dhateng guwa Sunya Ruri kok menawi wonten apa cintraka wonten bebaya wonten ing marga ingkang raka pun desa Karna ingkang saged nayudyani inggih sedaya menawi kados ngaten aman Gantarwati sampun wonten ingkang ketinggalan sedaya kandherek niki Pak inggih ing kuwatir kados Paman Gantarwati dipun
bubaraken asine koko iku paripurnaning Sang Sri Narawati arsa jengkar saking tunggal arsa minggah dhateng lebeting Kedaton tur Kedatuluy
wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera bagi kita semua. Swastiastu, Namo Buddhaya, waras. Jangan kowe kuwi iso ae, Nduk, Dewi Erianti, anakku cantik. Mbok iki aku. Ngene iki ndasku mulai gede saene. Aku rek dilem ngene iku. Ya ora ngono. Dadi duwene anak iki yo kadang diuring-uring, kadang yo dituturi, kadang yo disanjung. Kapan kalane anak iku perlu disanjung, kapan kalane anak iku diwenehi pitutur, kapan anak iku diwenehi rambu-rambu. Ngono yo, Mak. Iya, Nduk. Awit urip ana zaman saiki, zaman milenial iki, penggoda iku saka kanan kiwa tengen kidul dhuwur nisor akeh banget. Yen isih ana bangku sekolah iku diayomi lan treksa dening bapak ibu wali kelas. Nanging yen ana omah sing luwih wektune luwih amba, lha iku penggoda pangrencana bisa ning tindak alananista iku sak nggon-nggon. Kowe luwih saiki zamane zaman milenial, zamane HP Android. Android. Iya, ngaturake kuning panuwun. Nduk. Iya, Mak. Krida budaya marak sowan ana dusun Lengkong, Sidoarjo, Kecamatan Gedhek, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur. Kaya ngono, Mak. Iki minangkani ingkang mengkugati panjenengane Bu Hilda dalam rangka tasakuran PT Sarana Hebat Energi yang ke-7 tahun. Mugia pinaringan lancar, pinaringan ngrembaka, pinaringan sehat, karyawane sedaya yo sehat awake, yo sekile malah maju, ngrembaka order-ordere, tender-tendere malah makmur, dadekno kecukupan anggone bebrayan sedaya nipun warga PT Sarana Hebat Energi. Allahumma amin. Ya merga mulya lan barokah iku bisa ngundang krida budaya marak sowan mrene kaya ngono. Ana dawuh para winasis apa? Wayah magrib ayo sembayang nyang kali nyang kingo timba. Momong sik urip nanggap wayang, besok yen mati munggah swarga. Allahumma amin. Iya lho, Nduk. Para kiai biyen iku nek ana carang landhep ana embong sisihna ben ora natoni sing mlaku. Yen ana kreweng utawa watu tengah embong inggirna, wong mlaku ben ora kesandung. Lah mongko iki nyenengno wong sakmene. Wong sing atine remuk, sing loh atine nandang tatu, wong sing nandang robok, sing nandang sumpek, mikir mekar. Lah tekokane oleh hiburan lah. Wong seneng sing sakmono kae iki, sing gawe seneng bakal diganjar dening Gusti Kang Murbeng Dumadi. Amalan catet sing apik. Allahumma amin. Nduk. Ini iki mau aku yo rada akeh oleh pituwah saka papundanku kene, Bu Karni. Leluhure Bapak Mbah Buyute iku pancen yo pejuang.
wong kang uri-uri leluhur, uri-uri kabudayan. Ana dawuh para winasis, sapa ngluhurake leluhur bakal diluhurake marang leluhure. Ora ketan jenengane Bu Ilda iki ya gelem uri-uri punden nak. Pundene ya wis keramikan. Wis ana jedinge ora ketan ya sak sederhana sekali. Ora dadi apa. Waton wis gelem uri-uri. Maksude sapa ngluhurake leluhur bakal diluhurake marang leluhure iku apa, Mas? Ya. Dadi kepetokane uri-uri marang tinggalane wong tuwa. Uri-uri marang budaya kamuli sing dileluri dina samangko ana. Aja moce ae. Ya. Ngaturake gunging panuwun marang panjenenganing Ibu Karis keluarga, dalah Ibu Yoga lan karyawan sedaya. Ngaturake gunging panuwun uga panjenenganing para pandemen, para pemerhati seni, para penggemar wayang kulit. Ngaturake gunging panuwun ingkang sampun kepareng nderek mangestrai anggen kula gelar pakiran. Pringgone manglung ning embong. Sapa wonge gak kepengin ngetok, lencir kuning moblong-moblong. Sapa wonge gak kepengin melok. Iki mangono. Sajane sindene pun nenem. Sindene sajane nenem. Pesene sing duwe gawe nenem. Tapi kok teko 5. Lah aku isi karo sing duwe gawe. Lawangmu gembrot tak kurungi. Tak cancang sikile aja melok tak bayari. Ajane melok. Melok tambah dipotong kan. Tadi tak pilih sing belingir bumi. Baiklah kita tunggu-tunggu dengan hadirnya Karamtan Krudo Budoyo dalam Seno Wajib. Kita tidak memiliki wayang kulit. Hari ini kita tampilkan sebuah ludruk Krudo Budoyo. Ludruknya arek-arek Krudo Budoyo. Dengan Mbak Anis Diana dengan Mbak Dewi Erianti. Mas Adang Sekarsari Surabaya. Baiklah sudah mengingat peneman Krudo Budoyo yang 5. Ndongakno lampu mate ae. Karepe lampu mate iso graya-graya. Nun sewu Mbak Anis Diana. Nika ingkang menggugati Ibu Karni Lenggah lawan Mbak Elja. Dipun dang yang bawa kamera itu. Nyuwun napa lagi? Injilnya warna apa niki? Air dari tiga-tiga orang ini. Nonton wayang. Senang biru. Senang biru biasa. Ya, selendang biru campur sari. Nadyan tok Krudo Budoyo mung cukup nggawa belok sendelo ya. Tahun ngarep Krudo Budoyo orang gawe musik tapi nggawa jalanan gundek.
Buat maksudnya ini lho, dalam. Nggih, monggo Mas. Wonten pamundhut saking ingkang Bugatti Selendang Biru. Yen kowe njaluk lebih penting aku sing ngalih yen wis mati rasa andang ngomong apa tinggalku katresnanku yen kowe njaluk lebih penting aku sing ngalih yen wis mati rasa andang ngomong apa tinggalku katresnanmu selendang biru sing ana ning kondakku ora tanpa warna bekas ning lampiku selendang biru sing ana ning kondakku ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnaku. Ngatur gunging panuwun nggih. Kepareng lenggah ya. Ya parek bintange ludruk krida budaya rek. Tidak kalah lekohnya, tidak kalah moleknya. Campur sari krida budaya. Mbak Ariska, Mbak Windy Ariska, karo Mbak Rutin Rahayu Meladiri Nunse. Di walik pelok. Sepote ora usah dadak kesusu-susu. Ya. Wenehi sundor. Ya.
ning nung Mbak Windy dipun dangu para miyarsa sedaya napa ingkang mengkugati. Nggih ngaturaken sugeng enjang. Ya sugeng enjang. Katur dumateng para kadang, para pandemen ringgit wacucal Ki Dalang Seno Aji. Penggemarnya luar biasa. Wong ya blobo dirokok tak kekekno nggih. Nggih, ingkang tasih nderek mungon kula dongaaken kathah rezekine panjang yuswane. Amin amin. Nggih, kempal wonten mriki ditenggo kalih Bunda Karni ugi nggih tasik mungon lho Bapak. Oh tasik nggih. Lah nggih. Matur sembah nuwun Bunda sampun ngrawuhaken kula sak rombongan. Saya hanya mengharap Kula namung mengharapaken di bulan Desember itu wonten sasi Desember menjing anak-anak Ananda mau putranipun Bunda Karni memasuki rumah yang ada di anggene nglebeti griya ingkang wonten bangsal. Ya muga-muga rezekimu lho. Nggih insyaallah nggih Bunda. Nek tasik wonten rezeki krida budaya sak rombongan insyaallah cecek ketingale kok. Nggih Bunda nggih. Ngaten lho Bapak, tapi kula nggih nggih dikatutaken melih nggih. Dalem Dikatutaken melih. Oh. Nggih ngaten napa mboten Bapak? Nggih. Kan nggih promosi. Nggih namung derek mangayu bagya anggene Bunda Karni ngrawuhaken krida budaya mugi PT napa niki wau? Napa sarana nggih? Sarana hebat energi nggih. Terus Bunda kang mlebet sasi ke-7 tahun saged tambah jaya, tambah langgeng, tambah maju ke depanipun. Allahumma amin. Kula niki mau dapuk moden bengi niki. Nggih, niki bilih Bunda Karni ngersakaken lelagon apa Bunda? Nggih, pokoknya khusus Bunda jenengan mangga dispesialkan. Lah lek kembang kopi lak jenengan lho Bapak. Niki khusus katur dumateng ingkang hamengku gati Bunda Karni. Remenanipun kala wau dalang sapa nyono sampun. Saniki kula imbuhe melih Bunda. Remene napa Bunda? Kula ladosi. Caping gunung. Alah. Iya. Bunda Hilda ugi. Nggih, niki panyunane Bunda Karni caping gunung Bapak. Keleresan. Keleresan napa niku? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Badalang kula Pak Sauri saking Siwalan Kerto Surabaya badhe nyuwun lagu caping gunung matur sembah nuwun Badalang. Wassalamualaikum warahmatullahi saking Siwalan Kerto ugi nggih. Biasane iki nggih jenggleng tapi nggih 50. Pripun Bapak? Dijenggleng napa mboten? Oh 50. Nggih ngoten niku lek Bunda Karni kan nggih gratis wong sing ngrawuhaken kula. Lah lek jenengan nggih 50. Namung guyon lho Bapak nggih. Guyon parikena tapi nggih lek ditemeni nggih alhamdulillah. Alhamdulillah. Dijenggleng Bapak. Jenggleng napa mboten? Jenggleng. Ayo bek rutin jenglengan bek rutin. Kuat ta men. Dedeke koyo sampean gede dukure blongor-blongor kae mlampah. Blongor-blongor masalah. Brengose. Dijenggleng Bapak. Mboten slendro kemawon. Pun katik ngeten-ngeten. Sapa ngejak ngene-ngene jawab. Niku lho Pak Lek lho Kamal niku lho Pak Kamal niku. Ayo Mas Adang dijenggeleng. Ya, maka. Nang ayo lho Pak De.
Mas, saya Mas. Ayo Mas. Ngandhap mawon, Pak. Jenengan ta mriku kula jengleng, ditenggo. Sak pinten Bapak Kamal? Lah kok dadi ijo? Sak bengi. Lho ngandhap. Nggih mboten muat niki. Napa? Dene ngombe sepindah dereng ping kalih. Sampe nolak grawa aja lho, Pak. Mangke mantun iki pedhot. Maksudnya sakite. Sepindah malih Mas Adang. Pindah. Matur nuwun nggih Bapak. Berkah barokah kathah rezekine. Bila wonten sing nambahi malih nggih monggo. Mangke nek request nang mriku nggih saged tapi nggih bose teng ajeng kok. Ayo Mas Adang. Niku lek 50. Lek 50. Lek satu sando loro rutin biasanya jungkir balik. Jongkir balik Kak Rutin. Ditunggu yang kedua, yang monggo. Para donatur dipersilakan. Yen mamaja hamong nganggo dana apa ini? Demi apa Mbak? Niku dia Mbak? Masalah rumah saku. Demikian dan terima kasih. Menghibur warga yang rawuh wonten hajatipun Bu Karni ngono lho. Ya ulan rolas gak ditekakno maneh ya bangetan. Lah iya. Guyon lho Bu. Gentasan boleh. Boleh ya. Mama. Haji, gendang ayo. Mama itu. Kembang wae asli ta? Asli kita tanpa sudah isi. Pane buka kagak? Amit nggih Pak De nggih. Masalah tak bungakno waras lorone. Jate loro-loro Pak De. Short. Saiki iso ngene, mangmi kemthok. Monggo bek rutin nang Pacitan. Dorong ojo udan sik Bapak linjing mawon nek ngantun layangan. Panas udan. Pak De, jenengan ngelewek napa kok ketinggalan kok tau udan ngoten. Ditekok niku napa sarunge? Pun tegang-tegang Pak De. Kok ngali kok menteng itu. Lah endi lah ono ae ketok ae. Sik Pak De, culno Pak De. Lah ngoten lho. Dereng mari masalah napa parian nggih Bapak? Dereng. Bapak saya ngaji. Ya. Dereng mari parian iki. Kula kudu arep parian iki. Sampai parian sing membangun. Membangun. Pokoknya pariane mengenai PT Sarana Hebat Energi. Sarana Hebat Energi. Ono sing tanggung jawab. Bukan memang nek parian kula saya tambahi 50 nggih. 50. Oke, baik.
Ayo, dicepake. Aku tak mikir. Sampeyan sik apa aku sik? Sarana hebat energi. Siapi pokoknya api tambahi 50. Ono mimpi. Ono mimpi. Dicaplok boyo. Dicaplok boyo. Sarana hebat energi. Mugi tambah joyo. Allahumma 50. Ayo Bu, Bunda Karni. Nek ala. Dalam Ibu mau nggih. kontak. Pokoke ibu cukup kos 6248. Lah niku lak jenengan Bapak. 06563. Wah, lek niku 010 semua aku lho. Indi Ariska. Iya. Nggih, guyon nggih Bunda. Ya, guyon. Ya bacot. Panas hutan aling-aling. Lagi Mbak rutin sios golong-golong napa mboten? Lho lek abang loro golong. Abang loro bose kuwi lho. Bos. Aku durung ditambahi dikongkon golong-golong ya molo. Ini ngepang Mbak rutin kualan lho. Sampai Kalau mriku ta? jane 100. Tapi Ayo 100 nggih. bose pripun? Masa kok ora mandi? Lambeku iki mau ora mandi, pripun? Mumpung dereng di kepangaken iki. Ayo. Alah kaya iya gak? Ayo. Sangu apa ora iku, Mang? Halah rumangsaku. durasi Ya. panas dan aling tapi gunung la. Kowe iki dadane apa lho, Dang? Pisang gas. Kok kelihatannya dirimu kok lelah ngono sedang. Nyapa to, Dik? Kaken dodol salad ketok iki. Kaken bati salad yang ngene iki lho. Misuwar tapi gunung halayo mas halayo mas monggo Bek rutin balik suarane menggema balik ayo Bebek rutin Win. dalam Iki mawon SMS rezeki. nggih napa Bapak kula tenggo PT Makmur Santosa Mojokerto. oh PT Makmur Sentosa niku badane sinten Ngersakake semua paing ulane Januari. alhamdulillah kula katut mboten Bapak Ya mesti katut to. alah matian waton sareta Hino maning banyu matur sembah nuwun monggo Mbak rutin lenggah meleh sampun jenglenge lak sampun lho Bapak Lho ora sida Mang. mboten rugul kok Bapak alah rumangsaku monggo Ode jaman berjuang kelingan Seko
pasar ngunut. Lah wong kula dereng tindak peken ya Bapak. Niku pas pelajaran peken nunut niku kula mboten mlebet. Nggih, pripun? Nggih mangke dipakai. Oh, mandape podang kuning. Oke, siap. Podang kuning ya Mas Irwan mangke kelajengaken. Mas Irwan. Nggih. Kuning Mas. Sekar bisa gunung desa direjo dene ora ilang perasaan keluyuran nambei sing disayang moga-moga mituraken kuwai ora prasa esuk awan nganti wengi mane kekirian tak sawang mencari apa kekancengan tarik di songkok patuan sarwi ngoceh dewe tau pencelaan wilake tak suat waktu ngeceh podang kuning akawe pikirku komilih leret ireng tak salah tambah manis tipe bunga yang kelapanya handeng surani sama hati kita bilang lihat yang si potong aduk ke kaki keprakan orang enggak ikutan saya dokter tak sanani sana pikat bulu kependor Nduk, pun pangapura ya nduk didum mektune. Jroning suka tansah eling kelawan Mas Foto. Ayo, sowan ndaramu, Nduk.